Dek, dengar-dengar kamu sudah punya pacar ya? Abang tawa aja. Aku jadi malu. Orangnya gimana sih? Dia wibawa, ganteng, kaya, pinter, dan goyangannya enak. Oh ya? Pokoknya dia paket lengkap. Segalanya ada pada dia. Cuman minusnya cuma satu. Minusnya apa? Dia suami orang. Ini parah nih. Bi, enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya, Bekase jaran gelem. lho kok jaran. Enak iki aku ready. Wegah, Di. Penak. ya penake gondi. Sekali mlebu belum ngono langsung los sak ndas-ndasmu. Ngalahne terowongan ya. Lah kuwi kena golahan parkir. Katroken jare. Mas, Anopo? kok bengi leren sik ya? Nyapa leren wis kadang ngombe jamu kok leren. Bendino keramas say. Ramas terus ra masalah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang kowe kok durung ngesot kok. Dijedang. Walah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Tapi santok ya nanggung pindho rarai. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Apa kok tak gawe ning tukang urut kok bingung men. Dong ora. Dek, kamu kok masih sendiri? Itu dulu, Bang. Dulu memang saya jalan sendiri, tidur sendiri, makan pun sendiri. Tapi syukurlah, sekarang sudah ada perubahan. Oh ya? Perubahan apa? Suka bicara sendiri. Ini parah nih. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjay. Lah kok ngene alis tipis. Aja mok lagu tok to, Mas. Lah terus piye, Dik? Sogo ala keri-keri. Lah sing disogok ala keri-keri apa to, Dik? Yo lakonono to, Mas. Lah Mas kon nglakoni apa to, Dik? Adike pengen disogok. Oh alah kuwi to. Ya wis, bengi tak sogoke. Adik njaluk disogok ping pira? Ping 3, Mas panggah los gas ya, Dik. Woi, cantik doang, tapi nggak berani ganti suami. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15, tapi sing cepet. Meragukan ilatku we. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora kok ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sak kene. Ndang, lah gladah tekan dindi. Apa sih, Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah.
Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Yo aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok jadi Kepleset to we. Ngono jarine ilat sungguh. dilakeni mati ping dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping